Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu malih kali Ustazah Nafis. Mugi tansah sehat sedanten nggih. Dinten iki padha sinau basa Jawa tembang dolanan. Gawe ukara mangkin diajarin Ustazah ukara-ukara krama. Nah, sadherenge sinau ya padha maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Nah, ndek wingi kan sampun nggih ngertos tuladhane tembang dolanan. Sakniki sinau gawe ukara. Gawe ukara niku tegese nulis ukara kang digawe saka tembung-tembung. Tuladhane tembung sinau. Ukarane Fitri sinau basa Jawa. Nah, sadherenge sinau gawe ukara, Ustazah mau memberi contoh tentang bahasa krama. Bahasa krama itu diucapkan untuk orang yang lebih tua dari kita, bapak, ibu, mbah, pak. Basa krama juga bisa diucapkan untuk kegiatan sehari-hari. Nih Ustazah kasih contohnya. Yang pertama, nomor setunggal. Mangan, kramane dahar. Lunga, kramane tindak. Mlaku, kramane mlampah. Adus, kramane siram. Tangi, kramane wungu. Nah, niku beberapa contoh basa krama. Nah, sakniki sinau damel ukara nganggo basa krama. Nggih, Ustazah wonten tuladha tembange lenggah. Ukarane ibu lenggah ing kursi. Setunggal malih nggih, tembang mundhut. Ukarane simbah mundhut bakso ing ken. Saniki tugase wonten ing LKA. Alhamdulillah, pelajaran bahasa Jawa hari ini sudah selesai. Mari mengucapkan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai bertemu Kamis depan.